Aja cidra. Gulu pedot. Wes gulu pedot. Iya, gulu pedot, maaf. Ini kelihatan panjenengan Bapak Kopral Bapak Suparno. Sing wikiraman moto Lamongan. Diatur ke warga. Mboten Mojopangi. Alah geri. Pak Ita Darman Kampak. Bapak Yantomo. Pak Rena. Sing duwe bengkel wonten Kampak Modo Lamongan ya. Bengkel kondang, bengkel gak tau tutup. Yo, sekali lagi buat Bapak Komandan Bapak Suparno, Bapak Dinda, Kiraman Modo. Salam daturaken keluarga Mojopangi nuwun. Tenimbang aku pisah karo kowe. Ono jebule Tangis mengono pangkonku kono tepi mengising atimu. Tolong ana aku iki Iya Mas. aja nganti aku mbok oncati. Ora bakal tak oncati. Walasana awak iki dik aku pengen kumpul dadi siji. Kok nangis temen atimu Batuk bang tanpa dosa ninggalake aku. Paling basah aja nganti udar ilang musna. Dudu watu yen cili arane pasir. Ayo sir Watu kambang kali ono ing pinggir. kondinggi Lagi ketemu aku kok langsung naksir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelopo kuwi arane keluku bisikari diporo dadi pito saben dina iso bisa turu kangen riko ngomong ora kemetu Areng-areng abang karo gendang nganggo geni sampai puru awakku terus mikirin. oh ya Gedang raja sak tundun digawa miring timbang urung ayo golek liyane. godhong sawi enake diurap lepo ati iki estu yo mung kanggo riko gedang ijo sak tundun dipredeli yen ora percaya belan dodokku
rapul langsung nafsir Alah bojo. tenan no kelincutan kaya kelang pikir Wit kelapa kuwi arane geluku. Disikari tak purun dadi pitu. Saben dino mas aku gak bisa turu. Kangen riko ngomong ora gawakku. areng-areng bakar gedang nganggo gening Kondi Yuni. sampai guru awakku terus mikiri Oh ya. gedang raja sak tundun dipreteli timbang urung ayo dipreteli Godhong sawi diurap kanggo kelapa. Ati iki estu ya mung kanggo riko mas. Gedhang ijo satu don dipredeli yen ra percaya belang dodo iki. para pestan para Rapisan marah sempat tembak kali boyo aja dolanan
kabarmu piye Tegas slamet mas entuk pangestune dur kepriye ayo kepiye to anu maksud di budaya ora usah kuwatir yen kowe mesti tak pikir yen makono aku muji syukur prayogane mas apa di aku kudu ayo do mandang kemarenggut lan manunggal ayo ayo aku setuju yen Goni ningali anak kita kelantar panjenengan Pak Rena Kampak Modo Lamongan kita saking Mas Omek iki wonten Malaysia nggih saking Pak Rena Kampak Modo Lamongan kita saking Mas Omek iki wonten Malaysia Pak Ita Darman terima kasih Bapak Yantomo Kampak campur sing duwe semeko tempat Cirebon Pak Kanan wonten ngelo Kambangan Ngimbang Lamongan tanggal 30 bulan 10 sesarengan di Variati CS Jagat raya swasana
Yo sinang keling satrate satrate Setia Atita Rase Jaya Biyen nalika budal lunga kakek tak rengkuhono dodo tangis tak arep nebak rasa goyang terus jare slirane kondo setya ing sabrang lor tretek kuningan pancen abot rasane wong berpisahan asik asik ngucap setahun geni kerja dia kerja aku iso ketemu kanca ning desa alakatir kondo aja banget nelongso langsung terus jare sing lunga kena godha aku menyang banjur barining desa kaget ati semu ora percaya tekan omah undangan ono meja sesuk-esuk slirane palakrama asik yo Kang Mas adek citra yang janji ora ki oh atiku lara dina mati sakno yo gede kula terbajiwun Pak Nur Simin Kesra Sumber Banjar Pak Gilang Pak RT Mas Omek sing duwe Malaysia menonton live streaming tak mudah untuk menerima menjalin kasih asmara begitu berat bebanku bawa dari ratapan hati yang terluka entah mengapa aku tak percaya mungkinkah trauma kegagalan dari kegagalan ku rasa keinginan tuh bercinta sirna keram
Kita kalian rumah Bapak Inovan kewonten dalam mundu itu udah saking Mas Omek ya. Sebentar balik lagi Bapak Inovan kewonten mundu itu udah saking Mas Omek matur nuwun. Tenimbang aku pisah karo kowe tobat itu tak tangis ya gini tangis memono pangkonku genutupi pengisik hatimu tolongan aku iki maknat deh aku pengen apa? tukon tak atani kudu tak tangis ya nano welasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji Mas Omek wengis hatimu iki tobat tanpa dosa dosa cek dosa ninggalake aku alah piye barang kepepet kalau dek kepepet karo Mas Omek lho balik taline tresna iya aja nganti ora ilang tanpa guna was dadi anteping ati nganti kapan mung tansah dok endine tak anteni
apa bisa aku nyandeng sliramu Jung wong ayu kang dadi pamujanku tulung ana rasa kangen atiku nyanggo asremani setak tunggu paita darman kapan diwonge bisa mari tobat ya Dik mari Dik sliramu bebek nek meri Dik gelem nambani tak suwun rina lan wengi dadi tamba kangene ati iki sisi di mana ngene ayo Cak To Cak Pur Bapak Enopan sing no lab nggonku rongku daya Mas Omek Pak Enopan Cak To campur sugeng sonten bingung atine niki kontak napa walang kekek Mas oh nggih ayo Parena kapan ora Parena kae buta kumang ra nyambut gawe saiki jaman diane danan lanang wadon padha ugal-ugalan tuwa enom dawur-dawuran mula simbah lanang ora ketinggalan bareng saiki jaman wis maju simpialan guyang-guyu yen dikandani ora digugu mula simbah lanang aja ditiru simbah lanang dudu karepe dhewe yen wis kontak masuk lali putune rewel mong njaluk wae mula simbah lanang bingung pikire simbah putri banjur nesu simbah lanang mong guyang-guyu simbah putri terus mlebu bareng metu dadak nutuk palus dodeno gondelane ati tegane nyulayani ala keri-keri sewati awang ana ing lati rasa cintamu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi
jelane ati tegane nyulayani Dukang macane aku tresno lilakno aku lunga lunga Dik tapi kudu akeh ning mulai Tidak kuat nandang rasa Rasa keronta-ronta segere Bu Dewi Beneran aku cuma mainan dari Bu Dewi ngono Mas jane mainan. aku tresno lilakno aku kerja tresno iki dudu mung Oh dolanan ya kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk namung kesadaran mugi Allah paring kesempatan mengadem matiku ben aku gak layu dan tanggung jawabmu mas ya Dik semua palsu deno aku cinta beneran oh ya pastikan ku buktikan buktikan ya mas ya Dik bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Asik Asik. yoi Atrit. yoi kira-kira terbantu Bapak Dewi sang duwe jamu dua putri Bu Dewi delok kami ya sing duwe dua putri star wonten Sukoremen Lamongan Abah Suwadi Kalimantan Tengah salam buat keluarga wonten dalam kali kunci gedung adem ya Assalamualaikum Abah Suwadi Kalimantan Tengah salam buat kangge keluarga wonten dalam kali kunci Mas Sunarno Bangle Sukorame yuk tumleblek tanggal 14 ben lo bolo ya berangkat aja nganti aku kok jati tak tangisi tenan
Asta wengis tenan tanpa dosa ninggalake tobat. aku. Priya apa sing gara iku ninggal? Balung tresnamu mentak edokan baik wiwitane sesandingan suwe-suwe njur tuwah katresnan najan adoh panggonane dudu pepalang nggonku mikirake apa iki jenenge tresna saben dina mung krasa ning dada ati sumpek pikir bingung sepina ra weruh prasasat wis pinget jare lure tandha tresna tak opani minangka tak tinetresna yen suwe ora ketemu nyawa jare lure wis ilang tanganku muga-muga ora lali bunga susah tau dilakoni tau dilakoni jare lurik tanda tresna ngono yen to aku lara ya Dik bisa kanggo tobat. tambah masak oh ayo kanca tumandang do suka-suka kakung Jalan putri estri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe pandipure sedasa kuyup rukun mure luhure budaya sanika rawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhi piyaga Bapak Ratno pribadi mugi budaya bisa lestari kuyup rukun rahayu salami-lami dualo yayo iya iyo ricek kumrecek krimis yewas
iki lo ganjok oleh kang larang pitukone pinten to kandhane pinten pitukone yen wong tresna saged mawon kok yo terkenal si gandok aja etetil jedulane sing rawuh kancane dhewe tenan lolo mundhut pinjeng diwadai tanpa mundhut minjut diwadai tanpa yo kan Jojes rengesane teko golek ngejojok sing gawe susah lah kok jebul diajak bunga aduh dudu ana apa-apa lolo nyang pasar temayang mundhut ninjo nyang pasar temayang yo golek bejo ya milih sing sayang koordinator germo gondang alah wis akeh kok gila mundhut bejo milih sing gedhi-gedhi lah kok oleh sing gedhi mundhut bejo milih sing gedhi yo kang mas sama dadi golek bejo milih sing gemati laki saiki ana wedi hati lah kae iki hati tenan oh bejo nyang kutha Blitar brekesane teko maneh mundhut ninjo nyang kutha Blitar golek bejo milih sing sabar ya wong manis jengkel uri jengkel uri Nimas cinta derek sing ditresnani memang betul bayang goprak akeh tinggine mok tinggal letak yo akeh gantine loro telu nah ya wis loro nang kita cek pengen aku wae mas yo mas Marsu Tiyo dereng wayahe mulai wi jatuh pitritane guyu ora piye-piye memang betul rauh kemper becike dientasno yen gak dipikir becike yo golek liya ae yo ngono kuwi
rukuning gadang ya omong rukune kok ya lara ning ati ya mas ya mas jroning suka coba sawangan pating grandol yen dudure jabulane popok dul suwe dok jar yen kuwi cakrim antu ake batanganmu kuwi apa testa maka Liwung pamit. Liwung anak tiri. Ya, enggak apa-apa, ayo. Yo, dimanapun Anda berada, selamat sore. Kampung Remanyu Margo Laras, Eri Wijaya, Salma Multimedia, Studio R.
jambe obati mas dadya desa wiji nadyan abot talakoni sabda nitoratu yo brekesane teko dadya sisianku brekesane teko brekesane teko mugi Gusti ngelani mas ya Dik tresnaku bakal tak gawa mati lilakno aku pamit mulih Dik brekesane teko Aku iki sadermo nglakoni mongsa mene atur puji karya rarjo dedek sapung kure aja lali dik asreng kimrem warta aja lali ya dik kabare